Hong ilahi Hong ilahi ngawek namastu purnomo sidam awek namastu masilah peringgan jagat karono siran tondo kawisisan yang bisono sono sinambung langen milopo istimatsir stantun lampang duduk jinantur tutur katuwa telo tuat merik labding paradyo pinur sita ngupama parameng niskara karamta diutum yang langening jaman purwa wini sudo trah ingkang dinama dama minarti tameng loto mangke tekap wasananing gupita tanpa nengging pelambang matumpo-tumpo marmo panggung panggunggung sang murweng kota Suhrep Data Pitana kanthi sesanti purwakan ya kapurwakan nenggih jagating budaya para-para dadya anyanggit tumraping pakliran ringgit pasucal salatri nenggih kesanging ringgit ingkang saged kawistanan saking serat penganggit ala kulawan becik wis sinanggit dadya carita ingkang kawistara lungit ingkang sinengkuyung dening sangya para pengrawit nanging sing nonton bisa mespadake awit jroning lakon yekti dadi pinangka pasemon yen to wangsul prasasat saged angarang utawa bisa dadi pengilon tuhul lakon ingkang dadi pengilon tuhul kasing ingkang sesinglon tumraping pakliran ringgit purwa kesanging jalma ing kraton dadya tuntunan kang katon jagat wasitaning pralambang nenggih gotra pralambanging ing antawisipun titahing Bathara lan paralambanging gatrane manungsa gesang ing Madyapada debok lan blincong kelir lan wayang dadya duta pamayang tumraping Kyai Dalang muhung kababar dadi piwulan budaya iku dadya ugraning para manungsa denya angalap budaya kanthi sesanti toto karaharjaning budaya lestarining budaya samangke kang binabar wonten ing jagat pakeliran saklebeting wewarah mengkuwerdi catur panunggal catur iku papat
manunggal iku nyawiji awit saking saged sinebat purwa madya wasananing gati dumadi saka kiblat wetan kidul kulon kulawan lor lenggih kang kinarya purwaning kondo ing latri puniki adeking Karang Kadempo ya Karang Kabulutan ya Karang Tumaritis mila winastan adeking Karang Kadempo mapan ing kono papaning titah ingkang swantah nanging prasasat saged dadya pangaos ing Jawata ya Karang Tumaritis mratandani yen papan iku wonten ing Ngerden ing kanan keringing kadulus katingal inggih menika papan ingkang Gasik lan Raden papan ing Karang Tumaritis yen to Kacandra ngajengaken pasabinan ngiringaken padegalan ngayunaken bandaran ageng loh murah kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinumbas pajeng kang sarwa sinati gemah ripah lo jinawi padukuan Karang Kadempo ya Karang Tumaritis winangun joglo ingkang katingal perbawanira langkung ageng ora mokal gedhe pangaribawane kathah para sentana praja tuwin para putra-putra Jiwandyana ingkang samangke kepareng ayun saperangan wonten ingkang Purwita wonten lesanipun Kilurah ingkang ngasta bawan padukuan Karang Kabulutan ya Lurah Karang Kabulutan lahto sinten to ingkang lenggah wonten ing Karang Kabulutan ingkang ngrenggani padukuan Karang Kabulutan nggih awasta Lurah Semar Badranaya ya saged den westani Janggan Asmara Santa ya Kyai Duda Manang Nunung ya Kyai Badranaya ya Kyai Boga Sampir mila winastan Kilurah Badranaya mengku pralampita Badra iku tegese sengenge naya ulat ulate Lurah Semar kaya sengenge ndadari anut marang lakuning tanggal yen tanggal tuwa Semar ketok tuwa yen tanggal nom kawistara enem ya Kyai Nayantaka naya ulat Takapati nadyan to ulate kaya wong mati nanging Kilurah Semar iku yektine dewa kang mangejawantah mula ora jeneng mokal winastan Sang Hyang Ismaya ya Kyai Duda Manang Nunung ya Janggan Asmara Santa winastan Duda Manang Nunung jalan Kilurah Semar kawistara mbregogok kaya tenggok moblong-moblong kaya wong ora lanang ora wadon yen to lanang kena ngopo jojo katingal mungal sesuwengan bebengkungan iku kawistara wadon nanging rikmane kekuncungan pundhake brojol mula dinarani ora lanang ora wadon minuju lenggah wonten ing joglo Bali Pacrabaan ingkang kepareng saged menika ingkang wayah putranipun Kilurah Kantong Bolong ing Awasta Lengkung Kesuma senajan to anak Petruk parandine bagus karengga dening busana yekti kaloka ing jagat yen to kadulu baguse Lengkung Kesuma ora beda kaya baguse Genjik
Ugi nampi praptanira satria ing Madukara Raden Janaka. Ya pamadyaning Pandhawa kekasih Raden Janaka Permadi Indratanaya Wijanarka. Ya sang kumbang ali-ali Harya Parta Wibatsu. Satria kang bagus karga dening busana pengawak Bayu Gwaya Teja. Polatane ndamar kanginan dedeke angringing sungsang. Wijangan katingal Anraju Mas marmo dadi kondang kidunging para titah ing Mercapada. Yen satriya Madukara iku yekti pinangka dadi betenging jagat jagoning dewa. Sampun sawetawis lenggah wonten ing Karangkap Bulutan arsa mespadaken dhateng penggalihnya Kilurah Semar Badranaya ingkang kadulu ewuh aya tumraping pambuti amargi wonten praptaning para bendara ingkang sampun kepareng ayun sawetawis arsa caket palgane Kyai Nayantaka mengkeraken satriya ing Jodipati Raden Haryawerkudara ya sang Kusuma Dilaga Bratasena ya sang Dandun Wacana katingal gung ngaluhur Gudhek Wok Simbarjojo ngagem pupuk rineka jarote ngasem sumping budak sinumpet gelang Candra Kirana kalung manggis balimbar genelah ing tengah porong kencana kang gemawah wonten ing wentis kanan lawan kiring salune Raden Haryawerkudara mambung tungkul suwaning para wadyabala ingkang kawestanan para among Narakesma wonten ing padukuhan Karangkadempa. Sirep tan ana sabawa marmane Lurah Semar Badranaya minangetaken swantering Kyai Guntur Madu lan Gongsa Lokananta nyomangkung ing Dirgantara binarung oceng kukila kang mencok ing maringin miwah sebawaning adikriya gemblak kemasan pepandhe kang sami nambut karya karengjan saking Mandrawa pating Carengklang pating Jangkling Gentya Lir Mandyaraga teka mewahi asri rengganing panangkilan rewu sing sameta kang dal jajaran Paseban Jawi langkung rumiyin para abdi ingkang sampun sami caos kurmat para warga ing Karang Kabulutan ya Karang Tumaritis kang sami dar jajaran Paseban Jawi utawi wonten ing padukuhan Karangkadempa solah awane para wadyabala kaya gabah eniteri mangkono arsa maju kanca maju piyak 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 clara
Gusti Lurah miyos ing Pandhapa. Ander pindha jala niti pasang sang Nayantaka jangan katonane kowe kang madangi pasewakan tuhu putra sang Hyang Tunggal Sagung para wadya kang sang mari telu dedet sidhem prabawaning latri Sasa Durawa wis manjerka Muryan Taanku jiwa manisi manggep sirinapting dalu sirinapting dalu Win mulat ngelangot Winulat katon nanget langut Prandene maksoke bekan maksoke bekan saking keng taranggono kang Warata tan
tanpa setlo warata kang tanpa setlo ngepeki pasuwanan dewane dewa utama lurah litnombe pranayaka tiasar harjo paprintahe becik-becik prandene tan dadi palyasing kala kendu beda andarane wong sak praja tuhu sang yang ismaya siniwaka ing kayangan tinju moyo yata alun wedharing sabda sang yang tejo bleget wekugek sadulita humel mugi jawata ngayomana dhateng kula ingkang kepareng lenggah wonten ing papan kula tobat ana soto iwake babat mangke to Den Tejo Suleksana tejane tiyang awis ketinggal wingking sinangka ngajeng sendya paduka ingkang kepareng rawuh kepareng kula badhe tigas kawuryan Gus Bapa Bendara kula Ndara Arjuna iya Kakang Semar entuk pamujine Kakang Semar banjur aku tumeka ana ing Karang Kabulutan tumekaku ana ing Karang Kabulutan tansah winantu ing Karaharjan Kakang Semar Badranaya sing gedhe pamengkumu senajan to aku tumeka ning Karang Kabulutan prasasat aku kelingan kalamunta Kakang Semar Badranaya iku wulu cumbu Madukara dadi aku ora bakal ana tulas tarik ing nggonku tumeka ning ngarepe Kakang Semar Badranaya inggih syukur bagi sewu nanging semantena rawuhipun katuran kawilujengan ndara kula Ndara Arjuna iya Kakang Semar awit saking pengayomaning Bathara ngakarya jagat lumantar marang Kakang Semar tumekaku ana ing Karang Kabulutan
winantu ing Karaharjan. Ora liwat aku ngaturake puja-puji kanggo Kakang Semar saputra wayahe. Nggih, kula tampi ngantos ndadosaken cara tembung menterengipun tiyang ageng menika gumbira ing panggalih. Nanging semantena pengendikanipun Ndara Janaka kula pundi wonten ing kuncung kula. Dadya srana katentreman kula tumrap kula angayahi lan ngesuhi dhateng putra wayah ing Karang Kadempa inggih Karang Kabulutan. Kula aturi sekeca lenggahipun Ndara senajan papanipun menika namung papan sarwa prasaja wonten ing padukuhan Karang Kabulutan. Iya Kakang Semar ora dadi bayapa wis prayoga anggonku sowan ana ngesane Kakang Semar Badranaya. Mengko ta Dole lengkung kesuma. Kula wonten paring adhawuh eyang nimbali dhateng kula. Ayo nganti pegating kapraitnan atura sungkem pangabekti ana ngesaning para bendara ingkang nembe wae prapta. Aja ngisen-isenake tumrape ana ing pertapan lan tumrape ana ing padukuhan Kembang Sore. Aja-aja kok kowe engko dimenekke bocah desa ora ngerti uda-ulu. Kula muni nggih ngestakaken dawuh timbalanipun. Nyaosaken sungkeming pabekti kula Gusti kula Raden Arjuna ingkang kepareng arawuh wonten ing Karang Kabulutan. Iya tak tampa lengkung kesuma kowe ngaturake pabekti marang aku pamujiku tampanana kula pundi dadosa jimat. Mangke to Den Ndara Werkudara sawetawis rawuh katuran pambagya Raharja arawuhipun Ndara Bratasena Ndara Werkudara. Lemu guruku lan lemu pepundhenku. Aku tumeka ning Karang Kabulutan ora ana halangan sawiji apa. Nanging kowe dhewe mangerti aja kurang pangapura. Senajan to aku iki panenggaking para satriya Pandhawa ora bisa ngracik basa nata ukara, ora bisa lungguh prasasat kaya dene ora ngajeni oning padukuhan Kembang Sore Karang Kabulutan. Mboten dados napa. Mboten dados napa jer menika sampun kodrating kawasa. Sedaya mung nyendikani menapa sabdaning para Jawata lan kodrate Hyang Mahanasa kedah ingkang dipun lampahi mekaten. Den mila lepat kula nyuwun pangapunten randhat anggen kula ngacarani dhateng praptanipun Gusti kula Ndara Bratasena Ndara Arya Werkudara. Bah ora dadi apa sing baku aku bisa ketemu karo kaki lemu ya kaki Semar Badranaya. Mangke to Den. Ing mriki menika kula kanthi walaka saderengipun nyuwun pangapunten. Dene paduka Ndara Arjuna, Ndara Werkudara kepareng rawuh menika katingal sumengka pengawak braja ndamar sasi. Wonten wigatos menapa dene kok menika kraya-raya rawuh dhateng sodhong kula. Nuwun sewu. Kula sedya yen cara ratu ingkang menika kaluka nganglungaken jangga nilingken Karna kados pundi dawuhipun para bendara-bendara lan sajaipun wonten wigatos ingkang langkung dados tumraping Karang Kabulutan tawi tumraping para bendara ingkang sampun kasdurawuh wonten ing padukuhan Kembang Sore Karang Kabulutan inggih Karang Kadempa lan Karang Tumaritis.
Iya Kakang Semar, mestine iki ana gawe parigawe tumekaku karo Kang Mas Werkudara. Sejatine yen to wis kalilan matur, aku sedya matur karo Kakang Semar dene tumrape ngendikaku mengko yen ora jumbuh karo karepe Kakang Semar njaluk pangapura. Nanging yen pancen jumbuh cocok tumraping apa kang dadi ngendikaku ya tiwas kabeneran Kakang Semar Badranaya. Mboten dados napa jer kula menika ngrumaosi bilih namung abdi nanging semanten lho. Den, kula nyuwun pangapunten. Kula menika lenggah wonten ing papan kula menika kula wonten ing inggil mboten kok ngirangi subasita dhateng rawuh jengandika babar pisan mboten. Nanging ngengeti papan Karang Kadempa menika pancen kawontenan kados mekaten. Iya Kakang Semar ora dadi ngopo. Kang Mas Werkudara, apa dilamprong adiku? Ingkang matur utawi ingkang ngendika menika prayoginipun mangke Kang Mas amargi menika murih cetha lan terwaca anggenipun paring dawuh kalian Kakang Semar Badranaya. Iya. Mengko aku ingkang bakal murba kaki lemu. Sejatine aku tumeka ana ing Karang Kabulutan sepisan tuwi marang kasugengane Kakang Semar. Ndungkap ingkang kaping pindho aku iki nyaoske alam pangoneng ana ing adiku kembar Nakula lan Sedewa lan Punta Aji Barbu. Oh nggih, kula tampi dadosaken bombong tumraping araosing pikiran kula saklebetipun kula nampi praptaning para bendara. Banjur ingkang angka 3. Sejatine aku iki bakal miterang karo Kaki Semar. Jalaran Kaki Semar kuwi luwih tuwa tinimbang para satriya Pandhawa. Mongko Kakang Semar kuwi dewa sing kemenungsan, dewa sing kuat momong traing Witaradya lan momong para satriya kang ambek utama. Nanging sakwise aku mangerteni tumrap para kadang-kadangku Pandhawa, banjur rumangsa aku ewuh aya bingung anggonku kepengin nampa kahanan ingkang ana ing negara Ngamarta. Mangke riyen Den, wonten perkawis menapa semunipun menika wonten ingkang ndadosaken kumembenging Sungkawa utawi Ndara Werkudara, Ndara Janaka ketingal kumembeng Sungkawa anawung Krida. Yo Kakang Semar, nggonku tumeka iki sejatine tumrape bingung ngrasaning pamikirku ora ana liya kejaba aku mung mikirke Punta Aji Barbu sing wis ora gelem metu saka ing papan patunggun lan anggone mbangunake teki ngenturke tapa ana cedhaking dampar negara Ngamarta. Sapa wae ora dikeparengake caket, ora dikeparengake gugah, ora dikeparengake kuwi cedhak karo Punta Aji Barbu. Mula aku tak takon karo Kakang Semar, mangke riyen menika mestinipun Dewaji Ngamarta menika wonten raos ingkang langkung prihatos amargi sampun ngantos sak wetawis sanggenipun bangunaken teki genturken tapa. Lah sak wetawis utawi sak keliraman mestinipun Ndara Werkudara menika pirsa tumrape kang dados sungkawanipun Ndara Puntadewa. Leng-leng ramyang kang driya lirwang candra kang lagya katawangan
sumuing tias kang katuri limut kang kabyataning rikna oje ram indriya kang napo kakuwunging iwang wisesa tanono kang kuciwa ras nuwun sewu Ndara. Iya kepiye Kaki Semar? Purwakanipun kados pundi lan ingkang dados graing panggalih utawi kumembengi Sungkawa menika mergi saking menapa? Ngene, Kaki Semar Badranaya. Nalika dina kang wis kepungkur para satriya Pandhawa kuwi mikirke marang wong atuwaku. Ya bapakku Pandhu Dewanata ya Pandhu Dewayana karo mbokku sing aran Dewi Madrim rene kajumpana ing Ngawiyat nanging pawarta sangka wangsiting dewa wektu saiki sih papanake ning Kawah Candradimuka. Lah sakwise ning Kawah Candradimuka bapa ana paribasan anak polah bapa pepradah nang yen bapa nemu weweka anak wajib bela ing kamangka kuwi wis kajumpana ing Ngawiyat mingkari badan alus utawa sukma suci kok malah isih dilebok ning Kawah Candradimuka diobong nganggo geni iku sangka kersane Kaki Bathara Guru. Lah banjur kaya ngono kuwi dewa ora adil wis badan alus ing antarane mingkari sukma isih disikara aku ora trima aku lara rasane atiku. Iya Kakang Semar para kadang-kadang Pandhawa rumangsa lara jane aku tak takon lupute Rama Prabu Pandhu iku apa kok nganti disiksa yen dosa-dosa kepiye yen luput-luput kepiye senajan to kuwi dosa lan luput dosa 1000 luput 1000 apa ora iso yen njaluk ngapura apa dewa ora ngenehi ngapura nek dewa ora ngenehi ngapura iku sangka sebabe apa kepareng kula sumela atur sawetawis tobat-tobat sauta iwake babat kula ajeng matur wonten ngersa ndika Ndara kekalih dene atur kula mangke menawi wonten kesloroning tembung utawi lepating atur diagung pangaksama nggih Den iya ora dadi apa Kakang Semar ngaten keng bapak menika swargi janipun ngaten lepatipun lan dosanipun menika mboten kathah mboten awrat tegesipun sak limrahing titaing Bathara wonten ing Marcapada menika nama limrah nanging bapak sampeyan niku ingkang dados runtiking Kaki Bathara Guru nggih adi kula nika ajeng dewa ajeng guru nika guru ora ngerti tatanan mosok kok guru kok malah ngombro-ombro buku karepe dhewe
Guru jarike kuwalik ning jarike kuwalik ora apa-apa. Nglibeng murite niku. Iya Kakang Semar. Lah niku ngeten. Sing wanuh wani dianggep lepat. Niku Ndara Pandhu niku mboten kok lepatipun kebak dosa menika mboten. Ning dipun westani keladuk wani kurang duga tumrape ratu ing Mercapada. Cobi ratu pundi saindenging jagat ingkang koma wantun nyuwun ngampil titianipun Bathara Guru ingkang awasta Lembu Andini. Lah menika lepatipun. Dados Keng Rama menika lepatipun amargi nitih Lembu Andini duke nguni. Dados menika dipun anggep lepat. Mila menika dados srik gethingipun Bathara Guru ngantos menika sampun dumugi. Inggih menika sowan dhateng ayunaning Bathara utawi sampun tinimbalan wangsul ngantos badan alusipun kemawon piyambakipun menika malah taksih dipun siksa. Ning dasare adi kula Bathara Guru niku nggih watake semune jail metakil drengki sae. Nggih. Dasare adi kula Bathara Guru niku mboten tau ngelabui karo wong sing mboten duwe kaya ngeten iki. Saya malih nek perkara dhuwit biyo ngalah pokil. Ulete mboten nilok Bathara Guru. Apa ngono Kakang? Nggih. Niku jane ngaten kemawon kersanipun Ndara kados pundi? Wah, aku saiki mesake Punta Aji marga aku ora trima. Lajeng kersanipun Ndara Werkudara lan Ndara Janaka, aku kudu nyaketi manunggal dadi sawiji melu prihatin barep kakangku utawa Punta Aji kakangku mukti aku melu mukti. Nah yen Punta Aji kakangku iku nemu weweka lan sengsara, aku wajib bela. Mongko Pandhawa kuwi ganepe 5. Yen nganti perkara iki kaya dene mbokku Dewi Madrid lan bapakku Pandhu tansah disiksa karo dewa aku ora trima. Yen perlu aku njaluk dipateni dibanjut karo adikku Janaka lan kembar. Nggih. Yen ngaten menika monggo prihatos ampun ngantos paduka Ndara Bratasena Ndara Janaka mangke sampun ngantos anggenipun menggalih tumpangsuh. Nanging wis dadi patembayaku rapati pati aku urip ning Mercapada yen durung bisa manunggal karo bapakku Pandhu lan manunggal karo mbokku Madrid supaya pikantuk pangapura aku ora trima. Inggih, yen ngaten kula sumanggaaken monggo meminta dhateng panguwasing Bathara mugi saged kasembadan jangkanipun para pepunden-pepunden tuwin para bendara kula ingkang wonten ing negari Ngamarta lan para satriya Pandhawa kang ngambek utama kang samangke kinarya betenging jagat. Sidhem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa mangu-mangu kang agya kaunengan lirwu sing duka cipta kapraban sang Nalendra Tama Berbudi mandana raras rumaseping mardaya Kaki Semar, aku njaluk tulung karo kowe. Aku tekadku sak kadang. Aku bakal golek cara mamrih Pandhu bapakku lan Madrid ibuku. Mengko entuk pangapura
nanging anak-anakku padha momongen lan dongeng ngono turuning para satriya Pandhawa supaya mangerti prihatine. Banjur Kakang Semar kowe metu njaba tatanen para wayah-wayahmu lan tatanen para putra-putra Pandhawa sing padha ngadhep. Nggih, yen pancen ngaten mboten badhe kawratan. Dinten menika sampun badhe medal Jawi mrepeki dhateng para putra-putra Pandhawa. Ya sing prayitna ngati-ati Kakang Semar, aku njaluk pamit bali ning negara Ngamarta. Nggih, nderekaken kaluhuran Ndara Janaka. Aku njaluk pamit metu njaba. Ing ngatos-atos. Bocah bagus lengkung kesumo kula eyang tak kandhani ya Le, kowe saiki tunggu ana ing Karang Kadempa karo Mbak Ayumu Nalawati. Kejaba Mbak Ayumu Nalawati karo sakperangan gegladen piyaga ki do leren sik. Kandhanono sak rombongane jantlik. Aja nganti padha menyang sik iki merga prei. Kula nuwun inggih Eyang. Sing baku aku arep ninggal Karang Kadempa. Aku abot ngemban dawuhe Gustimu. Ndara Werkudara, Ndara Janaka diwaji Ngamarta tuwe Ndara kembar. Supaya karben kasembadan ingkang bakal nyuwunake pangapura marang para Jawata ing kayangan Suralaya mengkune bisa mentas saka ing neraka jahanam diwenehi pangapura banjur entuk swarga kang minulya. Yen ngaten kula nderekaken sugeng tindak dhateng ngersanipun Eyang Nayantaka, Eyang Bojogati. Iya, sing prayitna ngati-ati. Cara Ratu Mercapada wis titipurna sabdaning Kilurah Nayantaka ya Kilurah Badranaya. Yen cara Ratu Mercapada iku nglenggahi sabda Brahmana Raja. Sabdaraning pangucap Brahmana Pandhita Raja tegese ratu. Pendhita kaliyan ratu yen to ngendika ora ana bedane ngendika sak wanda yen ratu warata wong sak negara. Nanging to pandhita ngendika mbuya kepareng Polawali embane Tirta Kresna dumawing Glancang Seta mbuya kepareng mebek sabdane. Nalika semonten Arsa menyang saking palenggahan aja diupeh Kilurah Semar
iku sawijining Panakawan nanging den ayap para Hapsara lan Hapsari ingkang wonten ing Karang Kabulutan lamun to kadulu najan to ming Punakawan parandini kawistara Kuncara saindenging bawana.
padilan para bedaya kang sami nglipur sungkawaning driya wonten sak lebeting karang kabulutan bawane ing kono ki Lurah Semar sampun sawetawis dene nyagahi dhateng para satriya Pandhawa ki Lurah Semar saknalika minggah sanggar pamujan ya sanggar planggatan jroning kayun arsa minta kanugrahaning Bathara ngakarya jagat nyawisaken wujuding Dupana Ratus Udakara amung sak mrica ginugut parandene ukusing Sendhawa tumeka ngantariksa gambarake kalamunta bisa kasembadanan kabul panune Ki Lurah Nayantaka Bojogati datan kacarita denya muja semeti nenggih kang medal pasih Banjawi nalika semana Ki Lurah Semar purna denya minta kanugrahaning Bathara saknalika androk saking wiyati melapati dhateng putra-putra Pandhawa katon kemlawening asta yayah kemlabeting dwaja pating bleber pating gulung galak lirsar kula wici kita swara sikra kang pala tumingal campuh perang samya medali liret tatet pileteng kodo dayanggung mangoncang niti benjing sangat jimi jelatiya ngedali mumus Rusta wilaga kaya buta singa ragil pasti jangga dendanyok makambak boyo
Kyai Lurah Nayantaka nyadong dawuh kok dadi ngawe para putra-putra Pandhawa. Iya Kaki Lurah Semar, aku nungsung kabar ana wigati apa? Aku nadyan to lungguhku ning nguri. Aing aku kudu matur karo Kyai Nayantaka, aku didhawuhi ngopo kok dikelumpukake sak sedulurku. Wonten wigatos menapa Siwa Semar? Wonten wigatos menapa Siwa Semar? Blegudhek ugek-ugek sak dulita mel-mel. Mangke to Den. Kula badhe matur. Estunipun kula menika dipun utus lan nyendikani dawuh pengendikanipun ingkang Rama Satriya Jodipati Ndara Arya Werkudara dalasan Ndara Arjuna ingkang tatkala semanten sampun rawuh wonten ing Karang Kadempa. Mungguh kersane Kanjeng Rama piye? Mungguh kersane Paman Janaka piye? Ngaten, Den. Menika wau estunipun. Ingkang dipun rembag boya wonten malih kejawi namung ingkang kleres sinuwun utawi diwaji ing Amarta, sinuwun Punta Aji. Wedal samangke sampun sawetawis sedaya sampun sami mrih atosaken. Rene sak mangke sampun arwahipun Prabu Pandhu menapa dene inggih menika Dewi Madrim sampun dipun caketaken wonten ing Kawah Candra Dimuka, tegesipun dipun papakaken wonten ing Neraka Jahanam. Lah menika ingkang Rama menapa dene diwaji ing Amarta ngersakaken kados pundi sagedipun waluya sampun ngantos sampun badan alus lajeng dipun perwasa. Lajeng menika dipun sotaken Kawah Candra Dimuka. Wah mboten mentol. Lah ingkang Prabu Puntadewa menika niat badhe nyuwunaken pengenteng-enteng nyuwunaken dosalpatipun supados di ngapura dhateng para dewa amargi lepatipun ing dadosaken gerah penggalihipun Adi kula Bathara Guru niku duk rikala nitih Lembandini menika boten dipun parengaken. Lajeng menika dipun anggap keladuk wani ingkang kurang deduga. Gatotkaca kinen mapakarka suta Kresna marak Anggar Cita tekaping Herpatokama Kaki Semar Badranaya. Kula wonten paring dawuh, Gus. Yen mangkono aku ora mentala manut karo pengendikane bapakku Werkudara. Mesake banget ing atase sapu badan alus. Banjur dheweke diperwasa utawa disikara. Mula aku kepengin banget bela marang para pepunden. Semono aku kepengin bela marang pepunden. Saiki ngene, upamane ana wong sing dadi sandunganing laku cilik wonge padha ngina gedene wonge padha ora sarujuk ingkang dadi kersane para pepunden Ngamarta. Aja melu-melu engko Antasena ingkang bakal tumandang. Ana bebasan rawe-rawe kudu tak lantas, malang-malang kudu tak putung. Abimanyu wonten paring dawuh Kang Mas. Kowe ndhisik ana laku mampira ning Karang Kabulutan. Sakwise mengko nampa apa sing dadi kandhane Semar sing kudu tok goleki. Iki siji Nalagareng, Petruk lan Bagong. Amung Kyai Semar ngawat-awatono lakune para putra-putra Pandhawa. Nggih, Den. Rene sampun terang lan terwaca. Monggo sesarengan ngempal wonten pundi mangke sagete sedaya para putra-putra Pandhawa saged bela dhateng sukma ingkang sakmangke nandhang kacintrakan. Ayo Kaki Semar, Dimas Antasena,
Apa dene Kang Mas Antareja ana apa Dimas? Apa Kakang Gatotkaca? Mbok menawa ana telik sandupayaning musuh dijaga aku ingkang ana ing antariksa. Kakang Antareja ingkang ana dasaring Sabta Pertala. Dimas Antasena ngatut Maruta. Ya, aja padha kuwatir. Abimanyu kowe aja pisah karo Antasena. Kula nuwun inggih Kang Mas Gatotkaca. Yen sampun mekaten tunggal tekad tunggal sedya monggo kula aturi lumarap anggenipun badhe caos bela lan bekti dhateng para pepundhen ngamarta sing prayitna. Ati-ati Kakang.
wus laju lampahing Sanggya putra Pandhawa Aradyan Abimanyu Wijaya Bambang Irawan ugi sesarengan Radyan Antareja ya Raden Rupakala Naga Bagindo ugi datan kantun satya ing pringgondani pramugari negari Ngamarta Raden Harya Gatotkaca ya Raden Tetuka Grincing Pesi ya Purubaya datan kantun paruju ing Jodipati Aradyan Antasena siniget Denya Lumaksana Kocapa inging wonten ing padharatan inggih Sang Adipati Karna ingkang sampun bidal sesarengan kaliyan Sang Tapa Begawan Durna tuwin Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni bawane tatkala semanten sampun menyatut puri dhateng tindak Wong Agung Stina Prabu Duryudana ingkang sampun tebih arsa bidal wonten ing Kayangan Pasetran Gondolumayit ya Kayangan Sela Mangumpeng bletek-bletek saking katebian kawistara gupuh-gupuh Denya Lumaksana Anjrah lir sang puspita kang katiuping samirana mri om sekar kadung ngas gandane ira mawi raras tretnaning griya Pangkita Paman Sengkuni rikalenggan punika Paman Sengkuni kendel wonten madyaning padharatan semunipun wonten wigatos ingkang sedya kapundhutan pirsa Paman Sengkuni. Oh inggih nggih ndadosna kawuningan.
bilih kula menika sampun ngantos dipun westani janipun namung anut grubyuk nanging kula menika awon tanpa rupi prangkaning praja. Mila mbok bilih samangke sampun wonten kersanipun Anggir Prabu inggih sinuwun Prabu Duryudana. Mangke kula kantun nyendikani. Oh nggih, Nger, kados pundi dawuh ngendikanipun Anggir Prabu Jaka Pitana ingkang tatkala semanten lumantar Anggir Dipati Karna. Inggih paman ndados nukamuningan. Estunipun ingkang tatkala semanten Yayi Prabu Duryudana sampun sawetawis anggenipun bidal saking wewengkon negari Ngastina sampun sesarengan kaliyan pukulun Padya Bathari Durga. Sedyanipun menika badhe ngraman utawi badhe ngupaya dhateng para kadang Pandhawa nanging perkawis ingkang dados kersanipun Yayi Prabu Duryudana menika sajakipun menika badhe bela dhateng sanipun ingkang pikulun Bathara Guru tuwin Bathari Durga. Oh inggih. Lajeng sak sampunipun kawontenan ingkang ngaten menika ingkang supados saged ngobyongi mboten wonten malih kejawi namung sangya para putra-putra Kurawa wedal samangke supados tut puri dhateng lampahing Yayi Prabu Duryudana menapa dene kula dalasan paman Patih Sengkuni lan paman Pendhita Durna. Apa yen pancen katen tiwas kepasang ayogi, Nger? Mangke Kurawa supados ngobyongi ingkang dipun pandhegani dening Adi Harya Sengkuni. Mugi sageta kasempatan jangkane rene Pandhawa menika sampun saged menika pisah lan sawetara sungkawa. Mangke gampil mijet poe ngranti badhe ngangkah senaning para satriya Pandhawa. Nggih, namung kula aturi nenggo dhateng kawontenan dados sampun ngantos menika mangke paman Durna lan paman Sengkuni maju tanpa kepara nyata nanging ora ngerti dodok seleng keluputan nanging isine ming bela. Kula menika janipun menawi kaliyan para kadang Pandhawa kula menika kadangipun lan sudara werdanipun. Dados yen kula mangke badhe mermoso dhateng adi-adi kula. Raos kula kok mboten tarimah. Lho, mengke riyen nggih. Anggir Dipati menika senopatine Ngaloga Sudebya ngrenggani gelaring ngaprang tumrap negari Ngastina. Ingkang nyekel ndoyong lan jejeking negara Ngastina menika Anggir Dipati. Lah yen Anggir Dipati ngantos ndoyong ingkang dados adeking lan jejeking negari menapa mboten klentu. Dados Pandhawa menika kleres ingkang rayi nanging menawi tanggel jawab menika panjenengan kudu wonten negari Ngastina senopatine Ngaloga. Karna karlaningan mira Siti Purnama mangkas jajaning musara. Karna sedeng mateni kerpa ngeling ana Kuntawijaya capa. Inggih paman, sampun ngantos paman Sengkuni menawa nduga ingkang boten-boten. Nadyan to punika rai yen pancen menika keparingipun Yayi Prabu Duryudana kula ingkang badhe nrenggalangi sepinten solah bawaning para kadang-kadang kula lan para adi-adi kula Pandhawa. Yen ngaten Kurawa dipun dawana supados menyat sesarengan angodo lampahing para pisepulan Sang Rekyana Patih menapa dene paman Durna. Oh inggih ngestakaken dawuh bocah Kurawa glo mangsa bodho kowe supaya ngodol lakumu tut uri marang Anggir Prabu Duryudana kang tatkala semana wis budal karo Padya Bathari Durga. Ngestakaken dawuh nggih ngestakaken nggih. Yen to wis cetha padha budal lajeng pangkat benjang menapa ora ketang colok lintang sambung ngobor dina iki budal paman Sengkuni.